nonton sak menembane. Kuwi iso kompak. Kok kompak? Kok iso ngarani kompak kok? Oke, madhepe rene kabeh. Nah, ya ta. Kompak. Ya apa enek nonton mirsani kok madhep rono ki ya ora ana to gogong kowe iki kok Lah kene no. Siji lho. Endi? Ke madhep. Kan nang kamar mandi. Nggih, terus nggih. Oh, nggih, pun sip. Kangen aku. Apa? Kalau sing selendang-selendang nganggo biru lho, Reng. Oh, kowe arep lelagon. Heeh. Selendang biru. Heeh. Ha nyuwun wae no. Mas Nganggo iring ora? ngagem. Oh, nganggo. Mas kula. Mas apa? Mas apa? Mas dalang, Mas pengendang, Mas para pengrawit, Pira Pradangga kula nyuwun selendang biru. Asik. Kadang tresma aku nyawan selendang biru, gelungane metok lamatan, tasihane ngagem kebaya ungu nyampe batik solai gawe bingung nyotok aku gede Pur bareng-bareng. Hanyelai janji. Suarane mat. Kono gak gelem becak ya? Gak gelem becak. Kok becak to? Ya seneng dadi penumpang akeh suara karo Ora ngernet wae to. Nesu ya. Selendang biru, selendang biru. Selendang biru amung enai hati. Nora tekan batin setiamu. Sik. Aja mbok kempit. Iki dibuka. Ngempit ngono kuwi. Nora tekan batin setiamu. Iki ta. Kene dikandhane aja angel-angel. Piye to? Wis, Nora tekan batin setiamu. Sak karepmu ding. mbuh. Selendang biru. Edan. Yo. Wah. Sing keri mau umpama kur ngono piye? Apik no, Reng. Apik iki mesti. Dibarengne. Ben suaraku ben melok lanang ngono lho. Kene, piye sing kari dhewe mau? Selendang biru. Ya. Oke. So. Siji sel kusik tak itu ngono. Tak Ben hitung kompak. Siji, loro, telu. Sik. Hitungane piye? 1 2 3 masuk apa 1 2 3 sle ngono. 1 telu sle. Oh ya. Siji, loro, telu. Selendang biru. Menak lho, Gong. Nembangi sing menak dipasno irama ngono lho. Aku ya kaget iki.
Kowe reng, kowe dhewe sik, kowe sik. Ki contone. Ya. Selendang biru. Lho, ngono iki lho. Ki Kowe. Selendang biru. Kowe. Selendang biru. Nah, ngono ya. Kuwi. Sontenanan, ayo Ya. sampe dipersani. Hitung isik. Yo. Ji, loro, telu. Selendang biru. Kowe tak Tak gak samelu kowe. samplo lho. Kowe mau wis iso lho, apik-apik iso. Sik. Iki harus diklarifikasi. Lho kok iso. Ini. Wis, ngene. Yo, ditungi bareng. Siji, loro, telu. Selendang biru. Ha, Kualat tuh. Iki lho. sapa? Sapa? Sing apa sapa? Kono mau. Tiwas aku nganu Bagong ki lho. Nganu Bagong. Entek-entekane Aku malah. wis latihan terus aku. Wong ki Ngantek gender iki tak pangan ben pas. gender kok dipangani lho. Lah aku kan mangan gender diajari karo guruku ning ane mangan gender. Ora ngono kuwi. Lah ngopo? Nyontoh-nyontoh Ben kan suarane dereng. ben jernih bisa didengarkan oleh masyarakat. Ora kaya ngono. Ngapa, Reng? Iki ngapa? Iki ngapa? Ngopo to, Kang? Sikil wedan. Sorry. Sekira Ah, ngono sing wis. aku. Wong ra cetha kabeh. Suka pari suka. Suka pari suka. Kudu eling kewajiban. Yo, Lah, Tanggung jawab awake dhewe. Oke, bener. Nderekke bendoro. bendoro. bener. Mula kuwi ayo nungka bendoro. Wih. Ayo, Yo, sok andoro. rono lho. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indiyaksa sara maruta Om pawana bana marga samirana lan warayang Ponco palwisian kulingan lima Wah!
Kutha Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana marga Anyah. Cocondolo cucunduan. Ana satriya bagus, mandeg dhisik, Gus. Aja mati tanparan. Jeneng sapa lan wis ngendi, Gus? Satriya Palembawati, Abimanyu kekasih. Oh, Abimanyu. Balik takon yaksa. Sapa Parajeka? Ngendi dangkamu yaksa? Yen tambuh marang aku jenengku Tetya kala klantang wis sing bau reksa alas kene, Gus. Wareng siyamu, Gus. Tutake keteping netra krenteking nula jumangkaing suku. Walah dalah tutuh karepe dhewe. Ndas putu apa teng cebobok. Tak sampar. Tak sandung. Rambute ngupet suku tak tigas nganggo curiku. Walah dalah kacidul. Kurang duran jancik Gunung Mahameru. Kaci sugih Jawa Mandra. Dudu wataking sadra yen meguru marang batang yaksa. Harda walika. Dasar kapara nyata. Wis laknat kepareng. Wani ora Gus? Sing tak wedeni apamu yaksa? Walah dalah tatap pemuda sumur wandamu, Gus.
teka Keberangan, Pak. Asuna Sip. oh Anake sapa kae? Eh, Kowe nggawa anak to, Nggawa anak to. Ora Pak, Lah kok ngekoi? tapi apik. Apik iki mau. Suwantene bapak ekone apik. Apik piye wong sing ngeko kuwi cah cilik kok. Lah kudune Cah gedhe. oh cah gedhe. Lah wong Bapakne suaraku ki kaya ngene tole. Oh, ora iso malih. Ora iso. Sing masa ora iso malih. Ora iso no suarane Semar iki yo ngene iki. Oh, nek suarane Semar ngono iki. Suarane Ndoro Abimanyu sepira? Sapa? Ndoro Abimanyu. Suarane sepira gandeme? Gandem. Yo, sepira? Wo Semar. Oh iya, Terus Ndoro Gatotkaca Gedhe. sepira? Wo Semar. Nek anake Gareng sing cilik dhewe sepira? Meong. Lah bisa suara cilik. Pak, Apa? putumu kucing to, Pak? apa Rama Semar putune Anggora? Ya gojek sawetara ki ora apa-apa. Ya, Pak. Sing baku aja nganti keladuk. Tole. Iya, Pak. Meneng. Menang. Ora sendadak sing ngomong dikepruki lho ya. Ora. Mboten, Pak, mboten. Mau wis metu. Wis metu. Nggih. Wis ora lucu. Wis ra. Nek bapak ngendika Doro kucing. Alah apa to? Pak Doro kucing lho, Pak. Latah aku ki gara-gara ngrembug kucing kuwi Apa mau. enek lho, Pak Semar kok latah iki lho. Lah wong ya wong tuwa kuwi ya ana lho. Laline kuwi kudu Bener. dimaklumi. Oh, maklum. Nek Semare Billy mesti latah. Billy lho. Mbahmu. Ngomong maklum ning muncrat kabeh ning rai. Udan. Blamong ya wis tuwa kok. Dar apa to, Pak? Asem-asem karo nduk dadar. Mula kok pedes ning mripat. Mripatmu pedes. Pedes ya. Isi lombok kita iki. Hei. Mlegegek ugek-ugek sajulita. Hemel. Pak mengi ya, Pak. Mengi ya. Ora Kok maktus. Heeh. kebablasen. Pas Tole. ngono mau Rada masuk angin. slenteng ngono. Bapak rada masuk angin. Aku nemu kabejan terus. Buka bejan. Sing mripat kecipratan isi lombok. Terus iki malah ampase lombok. Dileni. Meneng wigati. Oke, Pak. Aku tak rada geser, Pak. Ya geser. Nyadong dawuh mandhap saking wukir tawu, Gus. Yo. Wo Semar, Nggih. uruhanero. Sawise anggonku lan Kakang Mas Gatotkaca santun jubah ora ing ngarsane Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa. Sabanjure Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa wis paring pangandika bilih yen to ing wektu dina iki bakal ana ontran-ontran kang gawe gempile katentreman satemah ndadekake ilangi kautaman lan budi peketine para Pandhawa. Bener ature Adi Abimanyu. Kanjeng Eyang Wiyasa ngendika babare lelakon iki kanthi cara pangorbanane wong cilik lan uga tantange para taruna muda.
Lah kok sak sampunipun kula ngertos dawuhipun ingkang Eyang Buyut menika kok geter manah kula. Nggih. Lajeng napa paduka mangertosi kedah tumindak menapa, Gus? Babar pisan aku durung dungkap apa kang dadi pangandikane Kanjeng Eyang Buyut Wiyasawa Semar. Apa meneh aku ora bisa nungkap pramila aku takon tetanyo karo kowe Semar. Mbok menawa kowe minangka pamomonge aku lan adhiku Abimanyu bisa ndungkap apa kersanipun Eyang Buyut Wiyasawa. Menapa kepareng kula badhe paringi go pertikel, Gus? Ya tak keparengake wa Semar. Keparing kula badhe metik talingan paduka nggih Den nggih. Ya. Nun sewu. Pak bisik apa? Apa iki? Pak, Kok kene ra Bisik-bisik ngopo, Pak? Rahasia. iki anakmu lho. Hah? Anakmu lho. Kowe iki ora perlu ngerti perkara iki. Lho kok nek apa-apa? Ya napa-apa sing tanggung jawab bapak. Lho, nek bapak ra ono, nek bapak lunga, lho, Ya engko dirembuk karo bocah-bocah. Kok bocah-bocah iki? Iki ku gelare nglakon kuwi kowe ora kudu ngerteni iki urusane wong tuwa. Kowe pokoke melu ngono wae. Ya, Pripun, Gus? wa Semar. Apa kudu kaya mangkono kang bakal tak tindakake? Yen to kaya mangkono apa kang dadi aturmu. Dadekake cengkahe batinku. Yen to kudu tindakake kaya mangkono wa Semar. Apa meneh aku bendak karo batinku dudu kulinane Gatotkaca tumantang kaya mangkono Semar. Nanging menawi paduka kekalih boten tumandang kados mekaten, tertamtu boten wonten kerampunganipun. Boten wonten kerampunganipun pramila, Gus. Nadyan menika cengkah kalian batos paduka. Nanging namung srana menika ingkang saged dadosaken padange lelakon ing dalu menika. Ya, wa Semar. Yen kaya mangkono, aku njaluk tambahing pangestumu wa Semar. Nggih. Ingkang atus-atus, Gus. Aku jaluk pamit wo. Monggo Ayo Kakang Mas tinggal Gatotkaca. diayati. Wah. Jane apa to, Pak? Jane apa to Pak kowe kok nggo rahasia-rahasianan bareng karo anakmu lho? Nek kowe pengen ngerti, mengko tak kandhani dhewe. Ya, Kok jadakan kok ki yo ngopo? Nah, udara, reng. Kulat mororisang parapes munira kamanungsan kasrapan tingkaing musuh niran padha kadang yata angwangen awang wanak ya Ndara bagus wis rawuh. Kok bagus to, Pak? Lah bagus apa ora? Ah, karo aku bagus aku to, Bos. Wis sembrono Oh. iki, lambe witrem.
Ning yo Aja kowe ngawu gawar lho, iki bendaramu. Oh. Ndara bagus. Ndara Janaka karo kula iki besti. Nah. Bes, apa sapi? Sapi pita, Pak? Heh? Ngene lho. Oh, CS kentel. Ah, Oh. nggih, Ndara nggih. Iya Bagong. Ah, ya ta, Pak. Beda yo. Hah? Beda. Bedane? Konon Bendara ki Ndara Janaka ki 1. Heeh. Kowe iki 0. Dadi nek digandhengno 10. Mbuh. Dadi gak nyambung. Ki bendara lawas lho Le. Lah iya, Pak. Ah iya. Kangen aku, Pak. Ah, aku kangen, Pak, Pak. Suwe ra entuk ngene. Ngene yo apa? Sangu. Sangu Ndara Janaka. Suwe ra tau penanggih kok. Ya kowe rencanane mau arep disangoni. Oh, Sangoni karo Ndara Janaka kuwi dhuwit